Neng ndi? Kok neng ndi? Wis tak omongi aku Petrabas. Remangkat. Rene sik oleh. Sedilu. Super. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel Dimas channel Jawa sing Jawa nih. Oke guys. Iki lagi main game guys aku. Ser. Kenapa dek oleh banter-banter nang nyoro? Karena aku turun. Iki pembukaan perahu. Wes. Ya, kenapa dari ini ben? Ndi kuliah ning sore kabeh. Tak yuk udah. Lah, ngoyo ora barbar mo. Emo. Duh, mek apa mindi nemen kono? Ayo, ora ayo kudaan. Lah yo, cukuk. Oke. Mo. Rogo kok ngisor mo. Kok kene lho. Rogo aja nggo sapu, rogo tangan mo. Mo. Ma. Ring-ring lucok. Kok loro di. Loro apa lah? Iki mau kere karo kanca-kancane. Aduh, wis dikok tangan. Kere karo kanca-kancane. Minti prae mo. Ulah, mau wis kepidak apa piye mau kowe? Kok ngono? Gak iso aku mau. Bisa. Gepeng lah. Kene iki nganu ge. Piye? Kene iki pe ditinggal Arifan. Iya. Ngetril. Iya ta? Iki piye wong loro nek kene mau. Lah iya wis ngene ae. Piye prae? Lah iki bliduki. Piye piye? Aku tak siap-siap nolak, Dik. Lah dia ngetril mek sapa? Dhewean ae. Masuk dhewean ngono. Sakno guys aku yo. Sekolah dibully. Lulus yo. Dhewean. Oh, hobi dhewean lho. Piye nek, guys? Mari kancane ngene iki kan yo duwe motor tel, cuman iki medan iki gak medan sawah. Iya. Lele. Master. Endi kok? Capek ngene. Endi? Ndak wis ngos-ngos ya? Oh. Was kan. Cukup nganune. Tapi gede iki penginku. Dhewekmu ta demek. Masa didemek metu mau? Oh iya, ketinggianku mau naik sak meniki iki cek cilik mau. Mari yo nggone sak mini tok guys, kecil tempatnya. Nek dia diberi tempat lebih besar pasti dia tumbuh lebih besar lagi. Sapi. Dia ora guys diceluki. Ngetirin kabeh. Nah, aku gak oleh mlebu mbek cah iki kok. Punya apa ini? Mbene apa nih omahe kok? Ditutup bareng. Wis guys, ngenteni gawe mosek. Piye? Apa kuwi? Rantang. Iya. Kok rantang bareng? Kok nggo rantang bareng? Wis ta, nolok aku ae. Ono ya. Oke, ayo. Ning ndi? Kok ning jepu mau? Lah wis ndek budal apa? Gak ya. Rantang iki, rantang apa iki tok emang? Ini apa oke? Rusak. Kok mandek kene emang? Tunggu. Kok apa? Ayo. Langsung ayo. Rahasia lah ning kono lah. Pangga ngono ae iki lho. Wonge mau si totok. Enak-enak. Ndi? Enak-enak ta? Arek. Iya. Enak. Satu lah.
Bu apa? Pengarit tuh. Arifan Petrabas ya. Iya. Jak ngaret ae. Jak ngarit ae. Bu Guntur. Oke. Bu Guntur endi? Bu Guntur. Iya, Guntur. Sampai masjid. Sampai masjid iku. Iya. Oh, Gelem. ning Cepu ae lah, ning Cepu. Neng ndi? Mesti ben gak bolak-balik kan mobilnya cuma di Prono to. Saya. Sisan golek apa nih kan? Yo itu apa golek. nih? Iya makan ya. Lah. Dari Wong bocah ngetril rantang. mending jak ngaret karo makan. Lah kuwi kok ngetril dhewean sakno ya. Kene iki bagus barikon ya. Mesakno bocah kuwi iki. Lah, lagu iki ya. Mesakno mo, ngetril dhewean lho. Iya. Nek apa-apane lho. Lah dari Salahin dene tuku trail lah. Lah kudune itu apa? Tuku motor biasa, enek koncone akeh. Iya, Pra. Jalan jadi lakune ning jalan raya. Yo. Jadi kan yo di Mio mah. Nah, iya. Lah trail sapa sing duwe ora ana sing duwe. Yo. Iki nek tuku harit ning ndi yo. Ning toko bangunan enek. Ya nek Enek, Pra. ning taman ngono. Yes guys, kita lanjut dulu. Pokoknya ikuti terus konten ini ya. Yo. Sudah sampai. Naiknya nek mesti yo. Kita cari arit guys. Arit. Waduh, ning kok ora duwe. Nek tumbas sing ndi, Mbak? Sampean apa ini di? Apa ini di jaga? Ini daerah ning Ratu Batung. Iya, daerah. Nah, sampean ning gone Ratu Batung, ku lampu merah sampai lampu rumah pertama, lampu merah kedua nggih. Sampean kok mandek kae ning nek community ning kono ki bakulan. Kulon iki ning merah iki, Pak. Ning merah iki. Yang merah. Telas. Telas. Nek telas iki Guntur. Oh, ten Guntur. Iki nggone nggih, sampean ngidul siji Guntur nggone iki ibu kuat. Kuat kentong mati gak bikin telas. Nek Mbak Umi, Mairan, Guntur, terus gone bakal ngopo gone apa jan sampean ngidul ki kuat kok. Tenang. Oh, Mbak Umi enten nggih. Umi ngarepe anu kita ngarepe. Oke. Terima kasih, Pak. Iya. Monggo, Pak. Silakan. Yes. Neng apa golek arit kan arah ngulon guys. Iya. Sekalian kita iki Cari makan dulu. Iyalah. Apa sih? Apa ini? Ini apa? Ayam bakar. Ayam bakar. Iya. Aku baru Karo. Ya. Sitok. Iya lah, Karo apa? soal lah. Yo karo mie kering sambel. Oh, khusus nek ora mau. Khusus. Jeroan enek lho. Ayam Gak bakar enak ya? ada ini. Arifan apa ya? Arifan apa senengane? Senengane apa? Sayur gak seneng. Nasi campur gitu. Hah? Kurang. Satu rantang nasi Bu ya. Ya, sebentar. Saya nanti aku dulu. Apa sedane? Paru ah. Paru. Wah. Digoreng apa sayur, Mas? Karo apa? Mas, Karo nanti sayur apa? Gudeg. Mau nggak lengkap pokoknya Afrika. Terus satu rantang nih. Di. Berapa? Kasih berapa? Satu. Pakai nang selada juga. Bukan ngepeki pora segone. Segone bukan ngepeki pora. Iya. Nanti ora ngomong nih. Iya dah. Neng Ancol. Iki Prabu. Dibeki, Bu. Rantange, Bu. Kaliren kabeh engko. Yang ngirim kong panten. Lah yo. Ya boleh. Ngirim kong kok. Sing dikirim yo kulit cah yo. Iya kulit.
Bukan kuli proyek. Satu. Karo iki, Bu. Karo kering lho. Sing enek iwake mau, Bu. Sing iwake mau kayak kering, campur. Ya karo sambel. Nah. Langsung ya, Bu. Wes. Langsung aja sambel. Bluk. Sampun kuwi. Sing sarantang neh paru. Baru, Bu. Sunduke didikuye, Bu, ke apa? Parune 2. Siji ae lho. Eh? Siji ae lak wis lho. Siji pira? Lah nyapa lho. Lho. Kuwi karo apa? Karo sambel mie, Bu. Ya jabut ae, Bu. Sambel ambek mie. Ya, Kering ora? gak kering. Iki. Gak wis. Ya. Iki. Ora wis. Iki lho le sayuran. Ora lele lho. Wis tau ya. Nggih, Bu ya. Kuwi nggih tumbas. Tumbas napa, Bu? Napa? Nyuwun. Nyuwun pangapunten. Iki, Bu. Iki, Bu, jangan ki, Bu. Kuning-kuning, Bu. Ikan kuning ambek apa? Karo kumahe. Nggih. Karo apa iki? Kerupuk Bu nek. Ya kerupuk mau. Iya. Ya. Merah, Bu. Nggih. Jenengan pundi? Ya. Siti Mulya. Oh, Gang 5 niku. Oh iya. Masuk ya. Sego kolesterol penahian. Oh, sego kolesterol. Nasi kupiye 15. Ayam bakar sama mie sama sambal ayam bakarnya 15 jadi ayam bakar kering di sambal jadi 20 tinggal paru 2 mie sambal 20 berarti 5 rong puluh dari kelas 55 dari 12.000 67 sing 3.000 kok telu ya Ya wis nek gede. kok dhewe jadi 70 Aku makan sini. ya 70 niki. kan tiga ya Rasake di Telo mau. Nggih, Bu. Nggih, matur nuwun, Bu, nggih. Ya. untuk ambil. Terima kasih. Ayo. Go. Monggo, Bu, nggih. Nggih, sami-sami. Super iki. Super yo. Iya daripada nyeprek penak ngene lah. Iya lah kok. Jak ngaret keimangan. Weteng marak yo. Tangane yo sehat wong ngarit iki. Goleng pura kuwi? Kayak ngarep apa tak ceklane? Angger ora ngebut-ngebut tak wis mau. Yo, wis ready. Aret. Aret sebelah sampai. Walah iku aret to ning kene, Cak. Kaya dodol. Ya aret, Pak. Welas jam tok mau iki mau. Iya, tak kok Pak. Oh, sampean gak arti. Mau tuku ki lho, Mas. Walah kapak. Ora kapak iki lho. Apa? Bedok. Apa kuwi? Mosok kapak niki, Mbak? Iya. Kapak tek ngene iki lho. Oh. Betul. Perkul yo, perkul. Pinteman iki. Dari 60 sampai 120. Sing 120 mana? Lah niku Ini. nggih. Bedanya apa? Beda wilayah. Oh, Jombang, Jombang. Sing Maduronan ya, Pak? Madura ndak punya, Madura angus. Gak isen garai. Ini Iku Nganjuk 70, 70. Kimboro Pinten 60, 60. Terus yang ini Gorang Gareng
120, sing ngawi geneng 80. Ini berapa ini? Sing lagi 60. Oh, ini 60. Nganjuk baca tembus. Berarti 1 untuk loro untuk siji gampangannya 2:1 bisa karek sampean. Malang 75. Ini Malang. Jadi beda wilayah, beda Harga. beda Kualitas? beda bentuk. Bentuknya beda. Bluro swidak, Pak. Nah, 60. Bluro emang lokal? Iki mau Yo piro apa kuwi apik, Mang? Nganjuk 60. Nganjuk apik nganjuk. Nganjuk nek loro Mas, ana sing 70 nek sing sudah. 70 iki. Layane wong akeh Mas, dadi selerae wong dhewe-dhewe. Ana sing njaluk enak, ana sing njaluk istimewa, ana sing njaluk bentuk ngene. Bayarnya teng Di sini saja sama saya langsung di Sirien. Pak boleh Semarang gitu. 60.000. Nek sak betul itu, Pak. Sak bekasnya gula enak Mas. Saya bekas. Kita yang akeh positif. Tunggal loh. Yo tak kasih Mas. Boleh. Oh, nek wong sak bekasnya gula. Wah. Siji lho. Nggih. Pun mboten sadean murah, Pak. Bisa ternak tapi gua ora tau gelem ngendok uang lho. Duwe pasang ae duduk nang angel-angel. Patene Mas dudukane. Pateni, Pak. Iya, jar. Kesel aku Mas Yan. Jablokannya pakai tas ya. Wis ready iki engko. Wis ready kabeh. Jadi telepon ndek kok. Ah. Untung wis mangkat mau. Bah, Dede Petrabas nih ndi? ora arah. Kuni ngono. Ning kono. Gak ini gua nyendi HP ya. Samsungnya dikondek ya. Cek ya ora diangkat iki. Halo. Apa? Ning ndi? Kok ning ndi? Wis tak omongi aku Petrabas. Remangkat. Rene sik oleh. Sedilu. Nyapa? Lho, Nyapa? tak dohno. Apa? Tak dono sirkuit. Wong kowe yo Trabas yo Trabas dhewean, mending tak dono le. Malah sangar. Aku wis nemok nggon. Batur ya. Tak dono tok. Baturi. Wis to ndarene dilu, ndagake. Ganggu waplok ya ganggu. Wis to, manut aku ndagake yo le. Ya. Ndagake gocek engko. Atani. Jak, sepembajak lu. Gelem. Dene gelem. Apa nanti yo Trabas iki. Kulo jane iki kulo alas SA lho, Cuk. Kenapa? Iya, sing kiri jalan. Kene sing aku tahu mbadok mie karo batang aku sing pencor-pencor lho. Ngono. Gesek paling. Lah kowe ndi, Pre? Aku yo ning Ndi? kene iki ae, cedak-cedak kene ae. Terus ada tuan, merah-merah ae. Ndi? Lho, pitik-pitikan ngono. Hah? Wong dalan cor kabeh, Dik. Ya ora apa-apa lah kok. Nyapa lho kok. Ora iso mlebune kok ngarep putune. Masa iya? Biyen iso kan? Iso, kae kan motor cilik-cilik. Dhuwur-dhuwur nih nyantap jati ndase malah. Ning ndi kowe? Masa gak iso kono, Mang? Gak iso ae, ora lemah jak. Iki bener jati-jati nang. Ini merah-merah lho, golek merah-merah. Iki nyapo lho, Jam. Ora satu-satu. Nah, panasan. Ora satu. Ora kan kok kene Pak kuwi. Begae go. Iya lho. Lah iya sakno meneh bensin entek piye? Alah, Kentekan tuku. bensin. Tuku nek pas ora nek ado bakul, ado bakul bensin. Full iki. Digumur katut full.
Nek ngono ku lho ning kene iki merah ngisor kono. Endi? Arah merno ngono ku lho kok. Arah merno. Duh, enak enggon apa ora? Golek-golek sana kok iso. Ya wis. Iya, Bra. Ya, engko ngenteni kae. Terus kibas. Saya teko kalau mau. Biyen terus kenal pote suarane. Mengundang pukul. Mengundang pukul. Walah mau. Kenapa? Asa, ayo. Apa? Memang aku. Lah aku memang angkat deh. Wong mangkat yo dhewean lho Ke nyapa. Petrabas sing ndi ya kowe? Bukan aku. Apa? Aku mau tidak kopi. Ya, Kopi balongan. gak apa-apa nanti ya. Kopi balongan. Apa? Tidak kopi balongan. Dicokoti. Oh, dicakoti. Wes gak apa-apa nyo, main. Ayo ya. Piye? Melaku ae. Kok kon melok ki lho, aku ki pe. Lah trabe dhewe. Lah iya kok. Doinggon mau. Mungkin single factor. Single factor. Ya, lu kaya ini kok. Babi malah oprot sih itu lho. Iya lah. Ya udah apa duker babi ke meleting itu. Udah kebeler aja itu. Ayo. Ayo apa? Lho. Budal apa ora? Tak dono sirik kuwi. Misteri. Daripada kene alas-alas. Lah iya kok dhewean ku nek apa-apa belum yo. Kok sing susah sapa neh niki kok. Biasa lah single factor. Kok iso koyo ngono mu yo. Orang tau dadang babi telu. Ayo. Ya usah. Yo dadi enggokno. Lah kenapa apa? Pegang. Bandane kok. Iya lah montor api-api ngene kowe yo bisukan. Nenek lukane Ah. terus piye? Nduk garansi. Kok sampe juga busa? Busaan ora karek kowe. Lah ya justru iki. Tempatnya tersembunyi mo. Ya mau ya. Kowe kan ora roh lokasi iki. Piye lah iki kok. Panjangan. Ayo. Lah apa mbok cepet ndene iki. Yo kok anu. Wis ready porong. Apa le? Ready yo. Ready ra ready? Kowe Petrabas ning jas ini. Aku kok penasaran iki. Aku kok. Yo dhewean ki ning ndi? Biasa dinding Kok- kawan jadu. Kok kuwi ya? Lho Jabir tau lho kowe. Kamu tuh butuh rute anyar gitu loh, baru itu loh. Lah aku lho lagi baru berapa kali tak lewati. Lagi 3 kali. Nyapo? Supaya ganti rute nen kuwi. Mosok kono-kono ae dhewean jan. Sakno ya ning iki. Mana to gaimo pokoke iki. Olah. Walah, lah yo kok. Yo kae leh mur kadut ki leh senani. Ngene iki lho kok. Lah,